Cucak rawa, cucak rawa, dawa buntute nek bengi ndangak wae, merga weruh karo nggone tanggane. Sik kong iki omah to ora sik kong iki. Kong. Towong. Hoi. Endi kowe? Kong. Yuhu. Gat. Sopo lak celuke? Woi, sopo? Sopo? Nendi kowe? Hei. Nendi, hei. Kong. Hei. Nendi. Sopo to ning guru omah iki lho? Napa cengak-cengek wae. Rene. Kowe iki jane lha apa le? Sisik kurungan ngene iki. Bujet, dari kurungan manuk iki lho, Mek. Ndak lapo kurungan manuk dondan-dondani. Biasa kurungan nek wis tuwa iki suwe-suwe bakal rusak seiring berjalannya waktu. Mangkano mumpung kurung nemen tak dandani iki. Kowe lha apa tumben rene awan-awan? Nang omah glimbang ra apa-apa ngene golek kesibukan bingung awak. Lah, wingi jaremu golek kerjaan kae piye? Apa ngelamar kerja ora oleh panggilan kaku atiku awak ngenteni suwine Raimut. Lah ora oleh penggawean kok lamaran. Anake sapa lamar? Anak Kartini ya. Matamu ngono ngelamar kerja, Cuk. Kowe iki sekolah berkarak to ora pinter-pinter goblok kowe iki kok panjene. Wedel, pol dedel. Dak dunung-dunung. Nemen. Lah wong merga kowe kok ngenteni celuk. Mbok yo duwe inisiatif budal dhewe ngono ora usah ngenteni celuk kok. Wong sing dipanggil kuwi sing memastikan ngono lho. Dadi ketrima orane kuwi oleh informasi teko pabrik teko kono. Walah, kowe gak ngomong aku yo ndak ngerti no. Ket mau kuwi wis ngomong, pas samu ndalang ket mau. Goblok pancene kowe iki kok. Tenan goblok, radong-dong kek nyau. Ndak masuk kowe iki. Wis goblok, pol goblok. Angel. Omongan mbek kowe iki angel kok. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe. Player. Woi, Lah apa kowe? sik aku niki wan. Ayo melaku, sibuk to ra iki? Endi? Mancing leh. Ya meneh kok mancing. Ora apa-apa ae lah, gini tanggoku mancing lewat sepeda motor sih. Mancing oleh sepeda motor. Nggih mancing ku ya lewat ora oleh sepeda motor, ket mula. Lah wong mancinge wae pas mulai ana sepedane pinggir sawah, degem mulai kok. Aku jenenge nyolong goblok. Lah piye gelem to ora? Lah yo kok. Lah ayo lek ngono. Ayo. Lah tatinge piye? 2020 mancing nggo cak aja duwe lah kok tekem kok. Lah terus piye carane? Ayo. Sampe ning ndi? Boleh tatene kono lho, akeh. Ana. Ya ayo. Ini iki akeh tatene iki. Iki tatene wae. Akeh to, yo. Apa kuwi? Apa iki? Lho, Tak karun. harta karang cum. Apa iki? Wae iki kono ana wong wedok ngono iki kok. Ih. Sukri cacah. Lho, casingnya. Ini lho. Baik ini. Wes cukup ki. Ayo. Lho larang tau kok ten. Cak wong iki. Wis kok aleh. Ora kok ande tunggale ora iki. Iki lho, aku mau ngotek kok ning gone Kartini kono, nang mertua enem. Nyam, Ora enak no. ora nutul lah.
Ngene iki timbangane ora lapo-lapo ayo do golek mergawe no ning ndi-ndi no. Kamu gawe ndi terusan? Nang gone tambahe bapak ngono lho. Wong ora ono sing nunggoni colongi wong terus kok rugi terus kok bapakku kapan panen iwak ngono ku. Ayo tunggu tambah gelem to ora ke mbak aku. Nah yo leh. Timbang noma yo ngenang-ngene wae. Penggawean gur ngudang manuk wae. Nganti manuk dhewe lali digudang kakekane. Utah pakanane. Ayo ayo nyek ayo. Sik tak kandole kurungane. Mancing rol oleh malah kejantol. Alah malah kejantol sisan. Mancing kok lagi pilih cuk, mancing kele iwak. Ya maksud iki oleh akeh, oleh banyak iwake oleh banyak. Ya ngomong lagi kok. Wong nek ora tau mambu bangku sekolah yo ngene iki lho. Nek cucuk arendase ngono wong ngene iki. Itu paling. Omong sing jelas, omong umik-umik. Aku di kuping ngomong sing jelas. Lek, ke mancing ini ya oleh bojone lek. Mancing ya oleh bojoku lek, mancing gawe lawo mangan ora oleh bojoku. Lah jenenge mancing oleh iwak, dan oleh bojone tak melok mancing lah ngono. Wis tak mancing kene lawo. Ketoke kok narik iwake akeh. Kepo. Ki mancing lek. Ojo mancing kene. Kowe wong mancing. Ora serang ngaleh. Mancing kok di kene. Kawasanku iki iwake iki semlaku kabeh. Lah iki ora kali 6 ae kok. Ora nyekmu kok. Iki kaliku. Sopo sing gawe iki? Mancing ngawur ora oleh. Mancing rame-rame kok wong pe bancaan wae. Ayo ngaleh. Opo? Kakekane mancing antem bocah kakekane iki. Ran kewan to ran menungso. Hei, pelar kowe malah rono le. Iki kenapa? Wow, malah bocah iki. Walat dong kowe cung pancing kok mbok buklekno. Mancing buklekno. Sautek wedhus ngono iki. Ora oleh iwak seren bojoku kok aku mulai. Wis mulai wae. Iki klengkenge pakku iki dilongkas sawo pisan. Masa? Iya. Ki mancing ngir kono lho, tak mancing ngir kene. Geneman cucuk arep diaseman.
Sungguh sweet Nabi mencintamu Suarane hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila marah Nabi kan bermanja. opo ora ono iwak blas iki ora ono iwak. Hei, Cip. Ayo ngaleh. Opo ora ono iwake kok? Sabar le. Mancing grusak-grusu mek taek e. Ora, ayo ngaleh wae. Tak golekno nggon sing akeh iwake. Ayo ngaleh wae ning kene wis 2 jam luwe kok. Ngaleh ndi ta? Wis tok wae, ayo. Iki piye to tiba-tiba? Cuk, iki kurang bantahan to piye? Mbok makku. Lah yo, Pak. Wah, kabeh. Lah iku ono tulisane dilarang mancing ngono. Lah iki ono tulisane dilarang mancing. Ora iki boleh. Ora kok. Ya, tapi kan. Baru kondi, Kang. Kok mancing lho, Cung? Mancing kok ora oleh iwak. Nah mancing kok diantem bocah ucul-ucul kok ndase opo ngene. Mancing kok diantemi. Ora apa-apa, Cung. Lah niki mulai bojoku yo muring-muring ra liwak. Pil di. Iki lho pe niliki tambahe bapak. Yo wis hati-hati ngono. Yo. Ayo, Kang. Yo. Mancing ora oleh apa-apa. Tuh to piye? Jono sepeda sapa, Bim? Napa lho? Kuncine yo kanthi lho, togoke. Lho. Sapa? Ora ono wong ngene ning kene yo. Kae ning kono ono wong mancing koyo Masa wae wong mancing kae. Kae gak tambah mle kono kae. Lho iya, kae tambahe pake kok. Jancuk wong kae. Hei! Hei! Ku pancing iki piye tambahku, hei? Lho, kae pler apa pler sarane bengak-bengok pler? Endi? Lho kae wong cong ono wong e. Ah ora wonge kuwi aku nengri wonge. Wonge tuwa kok. Sugoe gowo, sugoe. Sugoe gowo. Delik ae. Ah. Ayo. Parani iki. Ah, kacau nek ra ditunggoni iki. Loh, iya toh, kandhane dipancingi. Iya, perlu iki. Ah, cah iko pancing. Weh, Cung. Opo kowe ngene iki? Hei. Opo kowe? Ora tulisan iku, weh. Ngono ngonane. Ora melok-melok diklo sing ngajak iki lho kancaku lho sing ngajak mancing lho. Piye? Maksudem piye? Ngajak iki lho. Yo gimana tambah ngonan kok lungguh. Piye? Ra iso maca iki. Apa iki? Kuwi lho tulisane iki dilarang memancing. Maksudem piye mbok pancing iki? Lah aku ning kene ngedusi kuwi kok cacing lho, ngedusi cacing. Ngedusi cacing piye maksudem? Iwake pakku ilang kabeh pancing ngene iki. Bocah kok ngene. Lah ning kono kae wedhe sapa? Pedam yo? Iya, pedangku.
Bedhei sitawe bedhe ben mlaku. Ya ojo to, kok wis ngene bapak aku. Ora peduli aku ngene iki. Ojo le. Iwake paanku colong iki. Wis ayo mulai. Ayo Mulai, mulai. Mire apok ora Mire kowe. Mangkane bento. Mulai. Mangkane to aja njupuk barange wong. Hak orang lain ini jangan diambil. Kuwi lho akibate. Ini iki lho lele, jare mancing oleh peda malah pedaku sing colongan. Iki lho nasib. Ah.